sowan wonten Kanjeng Rama. Idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Lho. Oh tak jiyecek tenan mengko. Tok minta. Hei, hei. Piye to Lek kok kaya Aduh, ngono iki, aduh. Lek? Le, iki uleg-uleg ibumu. Piye rasamu? Bapak Reno. Kaya seneng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Ridho lan hidayah tumurun wonten ing keluarga agung Bapak Lurah sak keluarga. Nggih. Mugi ndadosaken berkah lan barokah lumeber sakyaning para masyarakat wonten ing Kromasan. Allahumma Amin. Masya Allah. Kula niki kaya-kaya petangan budi kalian Mbah Lurah. Sebabe Mas. Ewa semanten saben beliaunya menika tindak wonten pundi kemawon kula niku selalu dipun kanthi kok Mas. Mesti diajak. Heeh. Dalu niki bertepatan nyinggaken wonten ing Bale Wisma wonten ing samudraning bebrayan keng putra kekalih Mas Muhammad kalian Mbak Eki leresipun ngoten nggih. Nggih, Mas Eki, Mbak Eki menika putra saking Bapak Kepala Desa. Nggih, alhamdulillah. Mula Mbak Eki kalian keng garwa Mas Muhammad insyaallah anggenipun nuhoni wajibipun syariat ing agama. Betul. Lenggah wonten ing Bale Wisma insyaallah dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, Amin. bagya mulya tentrem lan tinata Allahumma. Nggih. Amin. Selamat donya lan akhire. Saestu Mas, seneng dadi manten aja dadi manten kuwi nggih seneng-seneng. Nah, Nggih, mula dalu niki piyayi sakmenten kathahipun mboten kok wujudipun namung ming pengin golek hiburan mboten. Niki katitik keikhlasanipun para warga masyarakat Kromasan secara khusus secara umum tetanggi desa wonten ing Kabupaten Tulungagung menika nggih njurung ndedongak dumateng Mbah Lurah sak keluarga Mas. Niki mula hidayahipun ngeten niki. Pinten-pinten dinten sampun gelar reramen kados ngeten iki. nggih. Campur sari orkes ora ana mandeke njur penutupan tesik wayang kulit. Nggih. Niki yen didadekke dhuwit pun pirang atus yuta. Mongko ngunduhi temanten sik sok Rebo. Niku sok Rebo ya sik diramek-ramekke neh wayang kulit Mas Minto Darsono. Lah iya. Nggih, jajal. Lah, iki gembos sik enek ra Mas? Gembos pun Bali, Pak. Lah ya gumun lho. Wong jenenge bola bali melu tanggapan lho. Kok iso lho rene iki ndak nggawa jarit iki lho. Sing salah dudu gembos. Lah sapa? Sampeyan wong ngono sik mbok jak. Lah aku kok ngurusi gembos iki bangkrah apa? Ngono kuwi ya kudune sesuk tetep dipertahankan. Nganti nyampil sarunge Pak Giono. Alhamdulillah, mula dalu niki kula kali Mas Kluthuk mboten ngirangi raos hormat Mas Minto. Subasita sopan santun adat ketimuran, para sesepuh pinisepuh lenggah, para alim ulama lenggah, para tokoh masyarakat lenggah dan dipun rawuhi kala wau Bapak Wabub, Nah. Bapak Haji Baharudin. Nah, salah satu kekuatan ing antarane ulama umarok dadi siji. Niki Kuwi sing dawuhe Mbah Abu Mbahmu. Mbahmu. Oke, mula alhamdulillah menika Mbah Lurah sak garwanipun. Masya Allah. Kula lagi teko nuteng mburi petuan lek semi iso sume kaya ngono. Lek semi sing masak kalih bulik kemi. sing masak sapa? Lek semi kalih bulik kemi. Rawone enak apa ora? Rawone sedep, kluwake mantep, ya mek siji krupuke mlempem. Lho kegrujuk karo Lah yo duduh. ketan duduh to Mas, Ah, dadi yo iya. mlempem ngono. Mula Nggih. Mas Kluthuk iki nderek-nderek mangayu Bangga lho, bangga melu lho. Coba. Sapa nek ora karo awakmu ya. Alhamdulillah. Arep karo sapa neh coba Lah, saiki nggih, sapa matur neh? karo warga masyarakat Kromasan aja kalah karo adimu. Kromasan ini menjadi percontohan, Mas. Contohan Pak niki rumah Sejatosipun pangapunten. kudu Mbah Lurah iya Loh. contoh Gitu contoh, Mas. untuk Kromasan ini warga masyarakatnya yang guyup, rukun, bersatu padu, ada tongkat estafet keharmonisan dan kesejukan. Iki lho. Jadi Mbah Lurah ki mengajak masyarakatnya ngejak tentrem, ngejak ayem. Mbah Lurah itu tenan, ora kaya Mbah Lurah sak Tulungagung iki lho sewu. Ora kaya Mbah Lurah Kromasan. Pripun? Dalam rangka meresmikan gazebo nanggap wayang lera Mbah Lurah Kromasan. Matane. Kok ngresmekne gazebo piye to? Wong kene iki wis genah enek dampar keprabon Lah utawa iya kuwade. ngresmekne gazebo karo ndawke putra lan putrine. Gene ngerti to? Nyatane ing dalem menika sampun kelaksanan Pak Min. Heeh.
Kula seneng ya. Ora seneng kepiye Cobi? Sampeyan rada rono Mas, rada Sing rono. delok ning ndur gazebo lho. Ngapa? Kayak wong Pak Pickup kok kene. Kuwi iki jane Mbah Lurah ki pancen nggih fasilitas karo masyarakat ngono. Kuwi ketok sing beceke akeh linggue ning kono kuwi. Kok beceke oke ya pancen kuwi lenggahe khusus masyarakat umum kok iso. Nggih. Wis pokoke alhamdulillah Pak Minto. Heeh. Alhamdulillah ing dalem menika kromasan menika Mbah Lurah ndapke putra lan putrine. Alhamdulillah. Niki nun sewu kula ya sok kala niku nun sewu ya banyol ya tutur-tutur. Mantene lanang ki lho. Muhammad telegrapyak kaya ngono kae. Asmi. Asmi. Dituturi sing apik Nggih, nggih, ben asmi. sukses le omah-omah ki carane Mas, piye. ngono. Ngeten. Mbah Lurah mbok menawi aja meneh kok Mbah Lurah. Pak Mudin Kromasan iki kira-kira ora paham karo ramalan kuwi. Pak Mudin Kromasan ki Kira-kira ora apa? piyayine ki tawaduk lho. Tawaduk tapi nun sewu. Yen nek iki Ora apal karo ramalan kula, Pak. ya jelas lek Pak Mudin iki kan khusus iki babakan agama. Leres. Lek ramalan nomor awakmu Lah kok mesti. nomere nyapa to Pak Winto? Lah ramalan ki biasane nek warga utawa Tegese- akeh wong maku yo ngeramal bareng ngono. Tegese kok ngrawal bareng sampean ki ora tau tombok ngono lho. Titip. Titip tapi lah yo sithik sampean iki. Iya. Ngeten Pak Minto. Mbah Lurah. Mbah Lurah, Mbah Lurah lenggah. enggak. Hmm. Mbah Mudin Piyayine pancen ora banyak bicara Mas Mbah Lurah ki. Diam. Tapi secara bukti otentik realitanya itu luar biasa. dia. Tapi Mbah Lurah ki sing piantun sing saudarane pejabat sing saksoki Mbah Lurah. Pancene ngono, ngono lho. Ya sok ana sok ora dadi iki kadang Kowe iki contongmu ya mesti ada terus kok iso. dinamika kehidupan itu pasti ada. Ngono lho tak omong iki. Nuwun sewu nggih Pak. Miturut Nah. ramalanmu piye? Niki izin anu Mbah Lurah. Heeh. Mbah Lurah mungkin tidak menyadari bahwasanya pada malam hari ini adalah hari yang spesial kanggo temanten kekarune. Masya Allah. Karo temanten Iya. temanten putri. Iya. Loh, spesialnya di mana? Spesialnya ngeten Pak Minto nuwun sewu. Heeh. Iki dinane apa? Dinane iki Minggu. Minggu wetone Wetok pasarane. pasarane Minggu paing. paing. Minggu kuwi 5, Paing paing 9. Songo. Jumlahe 5 karo 9 14. 14. Gambare 14 menika pesta. Sampe kok nomor yang Pak Minto. Ki lurah barang kok menuju apa pekat lho penyakit masyarakat. Iki ramalan iki. Hmm. Angkane 5 karo 9 Jumlahe 14. Tanggale Tanggale iki nek ora salah tanggal 12. 14 karo 12. 14 karo 12 26. 16. Gambare 26 aku wis paham. Pengate kok nomor sampean. ora rolasmu gambare jaran. Jaran nyeledak sampean yo. Ngene kudune ya. Yo ora apal Pak Minto ora tau tombok. Nggih ular-ular ning anak putu. Anak putu diular-ulari togel itu bisa men. Lho, lah kuwi kan menjanjikan lek umpama dia utang. Menjadikan ki lek menang lek kalah jeleput. Sampean ki kok. Anu Mas, pangapunten. Niki bocah niki pun penting penggali. Nah. Pun lerem pikirane. Niki ki Pun ramalan. diracuni babakan sing perkara pekat penyakit masyarakat. Wis beda. Wah, Beda. benten. Wah, Kula sakniki tombok nomor wis ora tau. Ora Pak tau, Minto. Mas. Kula niku Syukur, ngawur syukur, jenengan niku. syukur, Sakniki kula alhamdulillah. GI. Sakniki Hah? kuwi apa padha wae Nanti jalure kok sing iso. langsung oleh ngono lho. Oh, no. Sik lah meh lali neh Pak Minto iki malah. Jenengan Jumlahe pun- 26. 26. Hmm. 26 bulane Oktober. Oktober Oktober ki wulan pira? 10. 10. 26 karo 10. 36. 36. Gambare Kene sepeda hotel. Pas Iya. ojo ganggu. Iki bocah iki lagi ning neng. Iya. Itu ilmu lho Pak Minto. Pak Minto ilmu. 36. Gambare apa, Mas? Beda. Jawa tos ya. Kok iki ketularan kae kok. 36 taune 2020. Hmm. 2020 ki angkane 2025. Lima. Yen dijumlah 225 songo. Nggih. 36 karo songo 36 karo 9 petang 45. Niki lho, niki lek paham. 45. Mulane wis pas sengaja ora sengaja penyipun Bapak Lurah Kromasan ndawuhke putra lan putrine dina ing weton iki jumlahe 45 ki saka tembung wong Jawa aja sampe lali papat kiblat 5 pancer. Masya Allah. Ya ampun, rupane kaya ucok bakal nih kaya. Ucok bakal. Penemumu wis apik lho. Tegese papat kiblat nika temanten kekarone Mbak Eki karo Mas Asmi yen jedaupan wis ketemu jodone aja sampe medhotke silaturahmi. Mas Asmi ya kudu srawung karo dulure Mbak Eki ya kudu srawung karo dulure Mas
Asmi. Asmi. Tegese etan kulon lor kidul ya kudu disabani. Papat Kuwi papat kiblat. 5 pancer ki wong tuwa dolan nara-narana ning tetep magluk ning gone wong tuamu. Macep ning kene. Ning kene. Paribasan Mas Asmi iki manten anyar raja sedina ratu sewengi. Iya. Kok kingko turu. Sesuk tangi jam 12 awan ora usah kaget. Mbah Lurah ramuke nyeneni. Mergo Mbah Lurah kuwi tresna karo sampean wis dianggep anake dhewe. Nah. Apa meneh asmane sampean ki Mas Muhammad Asmi Sapa kuwi? Mas Muhammad Mas Muhammad As Ulul Ulul Asmi. Asmi. Iki namanya wis lafate wis lafat Islam. Padha Dadi karo nun sewu. anakmu lho jenengke. Nggih, nek anak kula pun gantos sakniki, Pak. Sapa? Eko Saitonir Rajim. Dudu kuwi ya, dudu kuwi. Tak minta. Aminono wong Eko aku dhewe kok. Iya. Plane aku ndek iki wedi anak tak jenenge kuwi kok nuwakal tenan dipek. Lah iki lek mutresno karo Mbah Lurah kok iso. Mas Muhammad, Hmm. ndi wonge? Oke. Sip. Kayak cah pondok ya. Loh, mula Dadi ngeten. asmane Muhammad kuwi saka tembung Ya. nyuwun syafaat saka Kanjeng Ya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halo Mas Ali. Hmm. Sampeyan wis daup karo Mbak Eki. Eki. Sesuai dengan asmanin jenengan sing berlafadzkan Islam. Islam. Nun sewu nggih. Dadi lho, Iki Mas. wis didaupan. Dadi lho. Kowe Nyambut menok, gawe. kowe kenyak tuapuk lambimu lho ya. Isinku ya isine Mas Minto. Iya, iya. Ngono. Iki nuturi manten lanang iki lho. Ning Kowe yo. kira pengalaman aku iki pengalaman. Pengalamanmu sak pira Awet no. Kowe dhuwur aku to. Dhuwur kowe kutak. Ngono. Ora aku kuwi celelekan lho kowe iki. Dijak omong-omongan apik. Kan iki contoh. Ya. Iki lho nggo contoh. Iya. Ora ngengkel bae. Wis to bene. Tutur ya bene lek urung nglakoni kaya Mas Titik iki tutura alah. Lah, ora percaya lek sing nuturi iki, Bos. Lah iki lho. Tak jokke iki sing sepuh. Lho iya lho, realita. Sing tuwa sing njur engko nom Nah. lagi penguate. Boleh kita sebagai entertainment loh. Hmm. Nutur iki ya sing Apik Mas tak dukung. Asmi. Oh, Jos Mas Asmi mau ning jero kleru Mas Asma pundi ngono kuwi piye? Asman diasmu wis. Ayo ngono. Sampean lafate asmane wis berlafadzkan Islam. Islam. Sampean ditemokne ini suatu nun sewu. Jodoh ki tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Nah, iki lho. Engko yen tumindak nun sewu ya, tumindak ya. Sunah Rasul ibadah. Sunah Rasul ibadah. Ngerti apa ora? Paham ora? Sunah Rasul paham ora? Anu. Oh Anu ngangge anu apa ki Iya. tanda isyarat. Hmm. Heeh. Oh iya. Iya iya. Isyarat-isyaratnya sing jelas ngono lho. Lah ngono kae lah Pak Minto nyapa to dadak isyarat berange wedi dah koyo. Ya. Sama saya. Anu tumindak ya ta. Awis kuwi mau lho ibadah ngono wae. Seneng oleh seneng ning aja gobras-gabrus. Lho, Sampan kudu wudu dhisik. sik to goblas gabrus kaya kucing ya rumangsamu. Lho kadang-kadang kan wong enek lagi seneng-senenge kan sak penake dhewe. Ning saya yakin bahwasanya Mas Muhammad Asmi iki insyaallah beliaunya akan nindakake apa sing dadi dawuhe agama. Tuturana Wudu dhisik. engko berarti. Wudu Pak Minto. Hmm. Loh, suci lho Pak Minto. Mergo awake dhewe iki tumindak ngono kudu suci. Nek Mergo suci. sok ben ki yen duwe anak bisa dadi anak sing soleh lan solehah. Amin amin amin. Ngono lho. Ngono. Lek wis wudu, bojo ditari. Hah? Ditari sikno, Pak. Piye? Sik to, Loh. si Mbak Eki Iya lho. tawani. Tawan awake dhewe njaluk. Mergo kadang-kadang awake dhewe lek njaluk wong wedok ora gelem kuwi jenenge wong wedok sing ora ikhlas. Kuwi dosa awake dhewe. Ning kudu padha ikhlas. Padha ikhlase. Weh, Kudu njaluk ning wedok, sing wedok. si sapa Asmi Asmi njaluk sing gone sing wedok Eki. nek muni. Yang Weh, yang piye? ayah minta. Weh. Berarti Lho iya lho. bloko suto. Bloko no Pak kudu padha ikhlase. Ah. Gitu Pak Minto. Lek Padha karo awakmu lho ya. leres no, mungkin Ya. aku nggih ngoten. Hmm. Kudu nyuwun sik ayah minta. Loh. Lek wis wong wedok nyauri, Nggih, Mas. oke Mas. Wah, Sampean aja langsung bergerak. bergerak. Hmm. Donga dhisik. Apik. Wong Jawa ki punya lidah yang basah. Untuk baca Al-Fatihah. Biar sekali melangkah. Insya Allah oleh rezeki sing barokah. Ah, iki. Yen wis kaya ngono arepe tumindak Ah, ah. maos bismillahirrahmanirrahim. Kulhu pisan surat An-Nas 1 Al-Fatihah ping 1500. Ayat kursi ping 750. Al-Fatihah ping 1500. Sik, Mas. Mas Kulhu. lak kerinan. Kulhu kuwi ping Siji terus surat An-Nas 1 Al-Fatihah ping 1500. Tak jamin iso syariate pas. Eki keturun. Lah
Lah ya suwi ngono iso. Wis pokoke padha ikhlase. Kudu padha ikhlase mergo lek wong wedok disuwuni ikhlas, sing lanang nyuwun ya ikhlas, insyaallah keluargane dadi keluarga sing saiki sakinah lek mawaddah ngene, warahmah. umpama wong lanang nari ibuke. Nggih, Bu, nyuwun. nyuwun. Terus Terus sing ibuke wedok, mangsuli. Alah, Mah. Oh, wesel ngono Nah, piye? yen awake dhewe meksa niku dosa, Pak. Sing dosa Awake dhewe wong lanang. nyapa? Mergo wong wedok sik kesel. Nggih mboten? Wong wedok sik kesel aja dipeksa. Mergo wong lanang tuh juga harus menghormati harkat martabat Kuwi seorang wanita. kuwalik ndeng. Lek wis qabil tu nikah, apapun yang terjadi, separah apapun, sekesel apapun, lek wong lanang njaluk kudu diwenehi kuwi ngibadah ganjaran cadungane jannah. Lek ra dilayani dilaknat karo malaikat. Kuwi lek kanggone sampean. Heh? Berarti iki dalang haus iki. Lah iki kok dalang haus. Iki gelem ra gelem nek sing wedok wis ngepleh-ngepleh panggah makan. Iki Lah wong ndek iki ro wedhus mlaku waduh iki. mulai kok. Mulane mongi ku wedhus. Ora oleh, Pak. Yo itu boleh, tapi secara tidak langsung ada wong Jawa yo kudu bisa ngerti apa sing dadi karepe wong wedok. Kleru. Kleru. Mulane lek sik arep dikopil tu nikah arep di naib kae, kuwi kudu janji. Yang iki awake dhewe neng naiban. Diijabke karo Pak Naib. Kamu harus berjanji sewaktu-waktu saya minta harus dilayani. Kuwi tulisannya sing gedhi. Engko lek pancen wong wedok nampik kuwi diduduhke iki lho. Iki jane wara-warane sapa iki jane? Aku kok rumahku ra bimbian ra enek ngono kuwi to, Pak. Pak Mongi. Nyapa? Iki kok ketoke lho. Nggih. Ketok lho. Pripun? Iki kurbane obat jamu kuat iki ya. Kowe iki ora kaya ngono kuwi. Wah jenengan iku yo kudu mboten lho, Pak. Nek diomongi, Mbak iki. ngene. Nalika mbiyen ning gone naib lak mesti ana sumpah prasetya. Bener, senajan to mbiyen paribasane enek mas kawin ning mung sewu. Saya itu berbicara realita. Anu, Asmi. Nun sewu nggih Pak Minto. Iki jujur, Pak. Kula niku lek mbanyol ya tapi saya itu berbicara yang realita. Iki edukasi. Nyata. Nyata. Aku ki rabi ki 15 tahun. Geger ora tau. Masya Allah. Berarti lemu nggawa keluargamu ki anu Mas. Piye ya nek ngarani kolbune kuat kabeh. Ora jane. Lho ora tau geger kok. Aku diare bojoku kok. Lah kowe nyapa kok dadak wedi barang iki. Lah wong kono wedi karo bojone kok nuturi liyan. Boten. Tegese ngene. Kowe iki Tegese iki karo- temanten kekarun iki aja rebut bener ning rebut salah. Nah, Aja dadi pasangan sing kipu. Sok kala enek pasangan sing pengin roh HP-ne bojone. Ning kuwi aja. Mergo kowe kudu percaya karo bojomu. Insyaallah yen kowe percaya karo bojomu, ora buka HP-ne bojomu, kuwi dadi keluarga sing harmonis. Mergo apa? Sok kala itu yang menjadi derdah, yang menjadi permasalahan. Kuwi sok kala ora percaya karo bojomu, ora percaya karo pasanganmu. Ah iki lho contone iki. Aku HP iki gletak-gletek wis ora HP. tau tak dokok ning ngendi tak delikke ndak. HP. Ning bendina kuncine tak ganti. ketoke mbiyen Ketoke sampean ki tipe dalang ya counter. nyapa kok dadak kuncine Loh, diganti. timbang menimbulkan masalah lebih baik kita selalu ganti kunci. Aman. Sampean ki angel. Aman. Ngene, Pak Minto. Nah, Ngene. Jujur iki kaya kula Pak Minto. Terus? Kula niku HP ra tau tak kunci Pak Minto. Jujur demi Allah. HP kula ra tak kunci. Ning kula duwe HP sitok nek tak dekek jok mobil. lah padha. Iki lho layakno konangan iki. Layakno kowe main belakang dengan istriku kowe. Kok iso? Harus. Kok iso? Main belakang itu penting, harus. Gila nih nek giyeting aku sampean. Giyeting aku. Kayo telan HP-ne mbok kejok layakno niki wae entuk telepon Sik Mas. tote kok Mbah Lurah, Mbah kedek barang iki. Tau main belakang ora? Rugi. Tak mongi. Ngapa Mas? Ketok iki lho sewu. Pripun? Sing diceluk iki kleru. Pripun? Ketok iki jalan kali wungu ketok iki. Giyeting ya aku. Lah nyapa to? Jenengan niku kaya Main belakang ini yang tidak sehat. Oh betul. Ngono lho. Oh, ya sehat kadang-kadang. Secara politik tidak sehat. ngono Sehat. lho. Jujur menghancurkan. Nah itu. Jadi yang dimaksud Mas Minto, Lho. main belakang itu orang yang tidak sehat. Berkhianat. Nah, sing apik dalam ketransparanan, dalam kejujuran itu mutlak yang dari depan. Lah ndak transparan aku ya mah. Kuwi neh lho. Transparan itu terbuka. Jujur. Ya jujur, transparan, terbuka. Nah, nek ora dibuka, Ora marem. Giyeting nih. tenan kok. Aku greget. Iki cara ngene lho aku Asline sing- dadi wargane mbiyen. Ora tak pilih kok. Heh? Iki nom-nomane mesti celintisan iki kok.
Sapa sing ngomong? Lho, panjenengan no. Lah iya. Berarti ya tenan, mbok ditulat Mbah Lurah menika kromasan. Mbah Lurah Kromasan. Nyenengke kok. Antenge kaya ngono. Anteng, Mas. Alime kaya ngono. Wah tenan nek Mbah Lurah Kromasan tenan jujur anteng alim sangkek primpene. Wah, iki malah ngedu iki wis. Bulurah lenggah lho niki. Bulurah lenggah lho. Bulurah niku sinten mawon dipun salami. Loh. Dipun salami Mas. ora bedak-bedak. Aku ki wis saged maca lho lurah sak kecamatan ngunut ki sing jujur endi sing alus sing endi sing alim endi aku ki ngerti kabeh. Sing paling jujur lurah ngunut ki mung loro. Sepundi? Kedek karo Sanjul. Jujur niku. Jujur alim. Jujur, Pak. Berarti tak wongi. Ya, Ngakoni dek. ngakoni piye? Ngakoni nek ra jujur karo bojone. Berarti jenengan yo betik berarti. Eh? Kok iso? Berarti panjenengan yo ora tau jujur. Sapa mau ngaku lek ra jujur ibuke nesu kok. Lho, lah wau. Hah? Jarene wong lurah sak kecamatan ngono sing jujur loro. Mas Mbah Kedek karo Mbah Sanju. Heeh. Berarti lah jenengan melu sing Aku apa wilayah ngunut? Saya kan wilayah Rejo Tangan. Iki wilayah ngunut, lah rejo tangan sing marai. Ngono. Dadi iki sing provokasi rono, ngono lho. Kowe ora sembrono. Pangapunten, Pak. Apik elek kuwi gumantung saka awake dhewe. Wong kuwi sok kala nyawangi awake dhewe apik, ning penompone wong liya urung tentu yen apik. Wis penake ngene Mas, lek Nggih. pengen eruh elekmu Nggih. teko wong sing ra seneng karo awakmu. Lah, Lek pengen eruh apikmu teko wong sing seneng karo awakmu. Wis titik. Apik elek ora kudu digoleki. Nah, Ning kudu diintrospeksi diri. Kaya ndene manten. Manten ki nek saiki kaya api-api ning nek kudu iso nata mengendalikan diri. Itu masa-masa dalam berumah tangga itu butuh proses. Ngono lho. Mula nyapa kok manten ki mesti sakral. Kowe lak ra tau to ana manten didelehke gerdu lak ra tau to. Manten mesti sakral enak didelehke mantan deleh kedua enak enek kuwi. iki mbiyen digerebek. Awakmu. Ketangkep to we? Langsung dijabke ning gerdu. Eleh wong ya ngenteni sampean to aku. Lah iya wong loro. Kuwi ra ngerti. Iki pangapunten, Pak. Dadi secara hukum Jawa, mula wong Jawa ngepake jawane, manten ki ora ninggalke janur. Arep ning ndi nggone mesti manten ora ninggalke janur. Sebab menapa? Nek wis titikane ana janur, kuwi berarti ana titikane wong duwe gawe. Nah, janur menungso ki jane awitane saka nur. Cahya. Iya, heeh. Nah, nur kuwi cahya, jan kuwi jan-jane. Mula manusia itu semuanya mendapatkan cahya. Gari awake dhewe leh ngobati kepiye. Mula janure lak mesti digawe ngeten iki. Dieto-eto kados rante. Rante iki apa? Iki dieto-eto kaya rante ngene iki. Rante kuwi tegese silaturahmi. Jenenge menungso kang urip ning alam donya aja sampe medhotke silaturahmi, mergo silaturahmi kuwi padha karo nyedhake rejeki. Ah. Enek meneh janure nalika temu, kuwi iso diarani kembar mayang. Kembar mayang ki lek wis bebarengan urip kekarune kudu mayang ki madhep manembah nindakake sembahyang. Nah gene ngono lho sing tastes. Kembar mayang ki lak mesti rena-rena. Ana wujute kupat. Kupat ki ngaku lepat, temanten kakung ya ngaku lepat, temanten putri ya ngaku lepat. Tutup-tutuplah lembaran yang lama, kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Ora liyaning kupat mesti ana lepet. Lepet ki disilep kanthi rapet, jangan sampai pasangan itu membuka aib rumah tangga masing-masing. Iki lho Mas, niki Nah. cetok. Tur meneh sik ana sajene barang. Lek dijawabke kae ana sajene kuwi buceng. Buceng menika yen mlebu kudu kenceng. Tegese yen mlebu Mbak Eki mlebu ning atine Mas Asmi? kudu dikencengne Mas Asmi semono uga tresnane ya kudu dikencengne mlebu ning atine Mbak Eki. Buceng tumes. Mlebune kenceng metu kudu lemes. Tegese metu kudu lemes, Lemes dilemeske penggalihe, dilemeske pikirane. Luwes Wong rawunge. Luwes rawunge kudu sabar, sabar kuwi subur, ora sabar mlebu kubur. Alhamdulillah Nah. niki lho Pak. Dari Pak. tatas titis tetese Kuwi lek kepenak. jelasne ngeten niku kene iki suruh Nah, tengah awet. mengko dibablaske lek pitutur luhur kagem temanten ya. Iki diselingi lagu Loh, dhisik. Lagu lho. hitungane wong Jawa nggih tetep kudune hiburane Ya lho. Pak. Oh ngaten. Wong nu nek sepaneng terus ora kepenak. Tenan aku lek sepaneng nu yo malah kaya wong stres. Aku ndang golek kanca yo nyanti golek hiburan Wis ngono kok aku. kono neh mesti kok yeting aku. Lah timbang stres, Ah, wis. stres iki kembange wong lara lho. Ya, ya. Lara iki kembange wong mati lho. Apa pengen kowe mati nom? Kula nek mati mboten pengen nek ajeng jenengan selip monggo. Hah?
kuwi ra mungkin diselip mergo duduk diselip koyo gabah ngono. Mangsane. Ya, Dok. Kaya ngapa iki kagem para sepuh sik diaturke mligi kagem Bapak Markam. Sing pundi? Iki ngersake kacu kuning iki mau ngecak pesen. Napa? Kacu kuning. Kacu kuning. Bal dicetik. Kacu ndeng. Yo, digarap seragenan. Sinten sing nembang sinten? Saka Mbak Diah, Mbak Lilis, Mbak Luki karo Mbak Bunjung. Sik ngarep. Jajal ngatur sik, sepotmu jajal. Mas, sepotmu coba kene. Ya. So, ayo celok aten. Iki pundutane Bapak Markam diaturke. Bocah sakmene iki senengane kacu. Ngono. Kacu kuning iki pas. Ya. Lho iki jelas tok. Mikmu rada ditekene lho. Ya. Bah, kowe aku lek ketemu iki aku mau rabiar saiki aku. Lah napa, Mas? Kukune dawa-dawa. Kukune dawa iki mesti bocah iki lumuh ra gelem masak, ra gelem mbah-mbah. Eman-eman. Mergo leh ngeman kuku-kukune leh apik. Iki. Kalih Mbak Elis, Mbak. Iki aku yo gak. Awake keputihan iki. Piye to, Mas? Iki lek metu mesti gak seneng. Isine ning jero omah ra gelem blonjo ta iki. Pedireng. Ya. Dene iki. Ngenang ini ra. Iki ra ireng ra putih. Gak seneng aku ya. Lah ngopo, Mas? Anu rambut iki bocah iki hidepe dengkeng iki. Lah kepiye? Iki bocah iki nun sewu. Kala iki bocah iki seneng nyawang wong lanang sing luwih ganteng timbang bojone. Wah. Kenean ki. Ngene iki. Ngono kuwi sumpah aku. Sing kene iki iki ora gelem nyambut gawe nglintuh. Iki wegah kenek panas mergo gireng. Iki nek nyawang luwih nyenengke wong liya timbang bojone. Iki mesti setia. Gak sip iki. Lho pripun? Bathuke nonong. Lah wong wedok nonong pra ya apik to. Bathuke nonong ki mesti nun sewu mek ning omah tok ora gelem mikir apa-apa sing mikir wong lanang. Loh. Kowe iki apa-apa kok, Mbok? Alah apal aku segini iki. Loh, lah nek iki loro iki. Wis gak tak rabi ngene iki ya. Lah terus? Iki mesti terjik panganane ngene iki. Iki lek ra nun sewu iki lek ra daging moh iki. Lho. Kowe iki kok paham to? Boros. Masyaallah. Kowe iki kulino ngerti urusane wong wedok loro iki, Jajal. Alah kuwi malah ngentek-ngenteki wong lanang kuwi. Loh. Loro iki Ragate akeh dulu to, rupane ayu-ayu resik-resik. Iki nun sewu dhuwit blonjo sak kala entek tukokne skincare. Loh. Iki sitok iki kaya Lah, lek iki jos aku iki cocok. Nah. pojok dhewe kuwi seneng. Iki aku cocok. Iki sembarang doyan. Mbok makani lodeh ya gelem, sambel bawang ya gelem, uler Hongkong ya gelem iki. Rumangsamu kaya murai batu wae kok iso. Yo, kaya ngapa? Tembange pundutan saka Bapak Markam kacu kuning cara seragenan dados. Neng kene iki, Mas. Nggih. Awake dhewe nuruti penggemar utawa pecinta wayang kulit. Nggih. Dadi kabeh mau digawe rata, sing tegese sing sepuh ya keturutan, sing enom ya keduman. Leresipun antawisipun wonten lagon, lucon, lajeng lakon. Nah, niku ora Nggih. ngerti. Leres. Masmu ora ngerti lagon, Lagon, lucon, lakon. Kuwi ra mudeng. Lagon ngertos lakon lucon niku rada. Lucon ki ya kaya awake dhewe engko nek bar bali rampung njur nemoni Mbah Lurah badhe nyuwun artol lelucon. Kuwi lelucon ngono. Nuwun sewu, Mbah Lurah, gandeng sampun rampung lek kula nyambut damel wonten ngriki. Nggih. Niki lajeng kados pundi le Maringi arta lelucon kula. Engko aja nganti kleru, engko aja dik bejakan diweke. Ambleset to niku ngoten. Dibablaske ya, Mas. Siap. Iki ana pundutan sangka ingkang menggugati jenengan didamel ken damel pragmenan ora ketang mung 2 menit. Ayo pramen ki sing jumbo kalih ngen pahargyan dalu menika, Mas. Ngoten. Nganu mawon dicuplekke leh prosesi temu manten. Nah, prosesi temu manten jur
lari nem-nem sing ora ngerti ben dunung. Ngoten. Oh, ben dunung. Nggih, Cara wong nggih. dadi manten ki kemasane kudu kaya Ah, ngene, nggih. nganggo adat Jawa ki Leres, ngene. leres. Ah. Nggih. Nika sawetawis ngampil MC-nipun anu Jalaluddin MC Beken. Ngoten. Anu Mas, calon bojomu cepake sik, calon bojomu. Nah, Sing calon bojomu. bener. Ah aja iki, ya iki yo sik kenomen. Kenomen dadi Sing ibu pas ra karo wangun. siamu. Lho iki ra cocok iki. Soale nggon weton beda, nggon weton. Delok anu wae sing ngene. Nggih percontohan ya. Iya, iya. Sing iki sik jajal nggih percontohan. Nah, Ini Nduk. kuwi ibune temanten. Niki ben bojone niki. Oh, bojone. Kok ibu wah Kaya gerdu. wong wedok kuwi nek nggon ayem pikire tentrem nggon atine iki ngene iki sumeleh. Wong sing semeleh ki Semu. kaya Iki ngono. malah rencanane karo Mbak Lurah Kerumasan ora oleh mulih pipit iki. Lah damel napa? Arepe nggo kentongan beli desa. Ayo tutuke nyilehtekmu kuwi. Diarani wong wadon sing gelem semeleh tegese mbalung suwal ki kaya Mbak Bibit. Copi. Mas Mas Luduk saking rika. bojoku sing ndi? Bojomu iki kowe kok nggo buntut barang ki apa to Nduk ki? Kok iso mangsane. Kok go udi men. Kowe milih iki apa milih lek semi? Lek semi nyepak kono kae. Kono, rada rono lho. Wah, Tak gawedi. temokne sik kok iso. Udi bojoku. Iringane napa, Mas? Iringane Ajenge panggih lho niki. nggih. Iringanipun anu. Iringane anu Apa, Mas? Sing penak apa? iringane papala. Papala. Kok papalan mbahmu iki kok iso. Ya sakral no. Nyuwun sayaning purtami kang dadi kinurmatan. Ing samangke sampun titiwan ciangginipun adicara panggih pinanganten. Ing samangke kadheraken para pira pradonga kanthi ngungelaken nggih menika kodhok orek. Nah, ini tenanan. Wah, sakral. Dumateng para bapak sohi ingkang dadi kinurmatan. Ing samangke panggihipun pinanganten kekalih sampun kawis turu. Nggih punika jengkaripun pinanganten putri ingkang sampun mijil saking Gunung Bulu. Weton genggek, Mas. Kok kono ki lak yo enek desane Bulu Rejo lak enek to. Tak kira lek Ing samangke temanten putri ingkang mijil saking Bulu Rejo pikantuk pinanganten ingkang mijil saking Kaliwungu. Ya, aku tukang nambang. Lah iya. Kono kene padha wae kok iso. Sampun tumapaing adicara pinanganten kekalih anggennya dedaupan sineksenan sayaning para tamu ingkang dadi kinurmatan agriya tumapaipun adicara pinanganten kekalih. Bojoku kena stroke. Pelakumu ya sing apik, manten ki sing apik, ora Sing ngono. halus. Mas aku lali. Lah aku biyen digrebek kok, Mas. Ora ngene iki kok. Ya sagrebek-grebek kok iki nggon prosesi tenanan kok iso. Piye? Pinanganten kekalih kapanggihaken wonten ing dinten Minggu Akad. Ya. Minggu ki Minggu akad. Akad ya. Lah, bleset. Iki lho kaken kumpul Jalaluddin. Rada resik. Ing samangke pinanganten kekalih dipun panggihaken wonten ing dinten Minggu Paing. Donga pangestu dumateng para sesepuh pinisepuh para alim ulama. Tumapak ing adicara pepanggihan pinanganten. Ing samangke reronceng adicara panggih manten wonten ing dalu punika. Nggih punika awiwiti balang-balangan suruh. Ayo. Ayo ndang balangno. Balangno, ndang balangno. Hei. Balang ki yo balang. Gantalan nyapu kok balang helm. Nyapu tuh bocah-bocah iki. Lah apa sih dhek balang? Gowo gegeman. Gowo gegeman sih. Enake kuwi yo, Mas. Wih, golek gegeman. Gegemanmu apa? Sertifikat apa BPKB? Ngono. Iki gegemane nyok iki. Nah, wah, Ben merempel kudune. Gua aku. cili ae. Kuwi gegeden. Tak bialang ben minggat golek sing ayu. Iki ki nggih njagani iki lho kok iso. Ayo. Ing samangke tumapaking adicara kawiwitan nggih punika
Temanten kekalih balang. Iki lho Mas, balangan- gantale iki lho Mas, gantale iki. balangan suruh. Ya, balang sak aku. Ini, Betul ini. Nah, op. Kaya dilebokne lho ngono iki. wong balang dadak golek blowokan iki nyabut. Balang kenekno ngene lho. tadi tak kena nih. Menapa to pedinipun gantalan suruh kesusu sak kepingin anggone weruh. Weruh keluarganing pinanganten putri lan ugi weruh keluargane pinanganten kakung. Ing samangke sampun adicara balang-balangan suruh inggih punika kapratitesaken Ugi balang-balangan gendu. adicara sesungkeman. Lah, kucamcuk. Sing sungkem ki sing wedok ki lho, sik. Lemu rasa dodok. Iso Sungkem sing ya. wedok. Dodok. Bisa ya. Lah kok Bahaya. dodok yo gawe aturan Mas Pak Pyoh ngono ku lak yo. Lah kulino. Dodok ki yo ngene lho, kowe iki jan mau wis kadung adicara sungkem ki lho, ngene plek. Lenggahe alon-alon, plek. Njur ning ngarepe dimatke. Nah, terus Opo iki? Kowe iki lagu ae. Ya arepe nyanyi. Terus langsung ngaturke kabekten, ayo. Ing samangke adicara sesungkeman pinanganten putri. Nyuwun nidi pangestu. Bojoku gede sekok. Sono. Ah terus muni Pit. Opo kuwi? Opo iki? Parah, rasa mbok teroke. Lah jere kon muni ngono. Beli piye? Beli piye? Opo iki? Manui. Dua tas kene. Ing samangke anggennya pinanganten putri sesungkem dumateng pinanganten kakung. Wedi. Duh, Turakan sungkem kula, sungkem pangabekti kula iki kanca. Dumateng Pokoke- panjenengan. Se. Mugi-mugi kanapi. Jangkrik. Nah. Kale. Iya ta, Mas? Iya ta, Mas? Lah kok arep mbok perkosa? burung wayahe. Kowe iki mek sungkem tok ngene lho, kok iso. Lah jere Kita- kon sungkem. Penasaran karo. Ayo kene. Penasaran karo. Sik. Yo maju disungkemi. Iya lho. Ing samangke pinanganten putri wonten saandhapipun pinanganten kakung. Duh Kang Mas, Duh, Kang Mas. opo kuwi? Sungkem bekti kula katur kagem panjenengan Kang Mas. Ah, Bekti Mbok. kula. Dol-dol nek. Wis ta meneng aku ngono. Ndang to. Mugi ya saged tinampi Mugi ya saged tinampi. bekti kula kagem panjenengan. Ya. Bekti kula kagem panjenengan Kang Mas. Tak tampa, Nduk. Muga-muga kowe bisa tresna marang pun Kakang. Lit-lit. Ing samangke pinanganten putri anggandeng asta sesarengan lumampah tindak sak pecak nut jumangkang suku kedeping netra kalarapaken wonten ing damparing keprabon lah kok temanten lanang matane picek kuwi nyapa kok dadak Lah tuton gandeng kalau diseret ini yo digandeng ngono Kuwi lho dimarahi. ora kok ora Gandeng ini iki lho. gandeng Ngene. ngono ayo sapa ki lis sapa ki Ajeng teng pundi Mas? alah ajeng ngedol anak cempeni le kok jadak tekoki barang kene Tak Loh, pikir lek Mas Kluthuk ajeng ngawinke kebo. mbak Esi tak nih mbak Esi saya sembarang kene ta kunjung apa kuwi kono ing samangke minanganten kekalih kalarapan kowe damparing keprabon tumuju wonten ing pawiwan agung handum katresnan sowan wonten Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Ibu sak berkatyaning para keluarga agung ingkang saking Bulurejo Nggih. Sarimbit kalian keluarga saking Kaliwungu Anggenipun ngabekti dhateng Kanjeng Ngasu. kok Kanjeng Asu iki lho iso Iya ting Kanjeng Rama kok iso Iki manten tenan lho. ing samangke temanten putri nyuwun
Idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Padyalon gamelane. Dah Kanjeng Rama. Apa ya? Kayak kuwi enek kok ta. Nah, nek pake yo. Teh pae lha apik. Apik matane. Bapake mbok iso. Gue nek pake pancen nami iki bar dicet. Ndak maksudnya jarike lho, Mas. Wong gone bapake nek andeng-andeng yo apik. Ayo, sing tenanan ki dipirsani bapak-bapak iso. Ing samangke pinanganten putri nyuwun nidi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Duh Rama, Piye, Nduk? kula nyuwun pangestu dumateng panjenengan. Anggenipun kula bebrayan sageta. Le, Tuk, Dalem, Pak. bojomu kan mundur, Le. Napa, Pak? Iki nggone bapak sinyale lagi apik. Kon mundur. Kleru neh. Ayo kemajon no, kok iso. Kok muluk. Aja ngono keri. Jan iki wong apa unta bodine. Iki tandon banyu. Ayo bae dinteni. Mugi-mugi sageta langgeng. Iya, iya. Ndak pangestoni yo, Nduk. Kowe siji-sijine anakku sing ndak tresnani muga-muga kuatno atimu, selehno pikirmu, matepno tresnamu marang garwamu. Muga-muga bisa atut runtut rentunan kaki lan ini Kang Jinangkung ya Cahayu. Injih Rama. Ing samangke sampun paripurna anggenipun nyuwun idi pangestu pinanganten kekalih nyuwun Kanjeng. Kanjeng. Nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Tumapaing adicara lukar gemantos ing samangke temanten kakus nyuwun pangestu Jumbleng. temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho. Otak jiyecek tenan mengko. Wene kono wae kok iso. Dan karo ibuke dhewe nyapa to jane iki. Lah sak ibu-ibu iki nggon tata krama digawe. Bu, nyuwun donga pangestu muga-muga anggen kula rabi kalih diajeng gas 3 gram 3 kilo. Muga-muga awet ya, Bu. Ya Le, tak pangestoni. Muga-muga awet anggenmu bebrayan. Amin amin, Bu. Nggih. Ing samangke temanten kakung lukar gumantos papan ingkang dipun lenggahi. Temanten putri kadherekaken nyuwun pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Bu. Piye, Nduk? Kula nyuwun pangestu panjenengan, Bu. Iya, Nduk, tak pangestoni Nduk Cahayu. Mugi-mugi anggenipun kula rabi kalian batang niki sageta sageta langgeng nggih, Bu. Iya, Nduk, tak dongakne iso sukses sugih ya, Nduk. Amin. Nek ra iso sugih, bojomu lebokno pesugihan ya, Nduk. Injih, Ibu sendika dawuh, Ibu. Ya, Ibu. kala-kala kuwata ya, Nduk. Ibu biadab. Ing samangke para juluradi hang laras ngedalaken kopi kalian teh. Sinambi ngedalaken dedaran inggih wujudipun rawon nyarengi temanten kakung nyuwun nidi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Anakmu nangis. Terharu, Pak. Ya ampun, kok nangis ngopo Le? Wis aja dadak nangis. Aja dadak nangis. Saking bahagiane iki, Aja Pak. nangis. Kok cahe kesenengan. Toh minto. Ah, kalau gitu
Sing nangis iku lho. Lho, trenyuh wong kono ki. Trenyo to nyawang manten kaya ngono ki trenyo. Wakil kok iso. Ing samang kene lho. Ing samangke temanten kakung Kula nyuwun tunggu pangestu. Balik nangis mergo ditinggal minggal bojone. sabar ya, Le, sabar. Bapak, Hei, hei. Buke, dudutan anakmu. Hei, Piye to Le kok kaya aduh, ngono iki aduh. Le, iki uleg-uleg ibumu, Le. Kok iso mboke piye, Le? tunggu pangestu mugi-mugi kula awet, Pak. Tak pangestoni ya, Le. Kon mandum bebrayan muga-muga ora ana bebaya apa wae. Tresnane bapak kaya tresnamu marang garwamu ya, Le. Nah, diterokne kuwi pake ngono ki. Yen menawa kowe sedih, bojo-bojo bocah sedih ning jakan seneng ya, Le. Ya. Nyapa nggonku mbokmu? Kene tak dilat. Kowe kudu sabar Iya, ya. Pak. Aja nganti kowe lali garwa sigarane nyawa. Wanita wani ditata. Anak kutuk aja kluthuk. Kowe kok bener. Dina iki seneng atimu. Piye rasamu? Bapak Retno. Kaya seneng. Pirang-pirang dina. Iki bojomu aja mbok sia-sia. Kaya piye kuwi yo garwa. Ibu nimbalin jenengan, Pak. Endi? Ya, Kanjeng. Kanjeng dasmu. Wis, Lah wong diwarai ape lho wing rusak-rusaki keliran kok iso. nah, iki dibablaske gandeng wis temantenan padha senenge. Suka-suka. Nah, suka-suka tembange tambal ban. Nah. Loh, hubungane apa? Loh, Hubungane apa? lho nyambut gawe wis bebrayan kok. Wong manten seneng-seneng kok terus tambal ban. Mantene wedok amen bocor ae. Ing samangke temanten kekalih dipun lenggahaken wonten ing dampar keprabon lajeng dipun lipur kanthi campur sari sekar gadung ungelanipun nggih menika tambal ban. Ngono lho sing nyarne aku. Setidaknya tuh pertemuan apa-apa. Lah kok hubungane manten karo tambal ban? Mergo kowe kaya ban lah kae bojomu kaya dongkrak. Gondong lak cengelmu. Ing samangke Kanjeng. Wes. Menika slendang sutra kuning sampun katur pundutan saking bakule sate ingkang wonten Kromasan. Leres, leres. Lagi krungu. Lajeng pundutane Bapak Sugiono Mas sing Cik. kagungan Java. Menika melayani bubut tunggak lan sanes-sanesipun menika nglenggah wonten ing Sumbringin Kulon ngunut Tulungagung. Bakal bubur. Sing bubuti tunggak nganggo apa iki? Alat. Alat. Zaman sak menika ndamel mesin. Iya. Oh. Menika saged berhubungan kalian Pak Giono ingkang wonten Sumbringin. Sing kula seneng niku lho Bu sinten wau? Bu bakul sate sinten? Buyem. Buyem iki bakul sate gaya baru. Kok saged, Mas? Sing biasane nyuntuki kenceng tok buyem iki digawe menggak-menggok ya. Lah kok gaya baru. Heeh. Gantinan Mas iki pundutane Pak Giono tak pasrahke panjenengan. siap. Lagu saking Dujo kaya ngapa? Menika kalian Nggih. kula tak titip tembang-tembang terbaru Heeh. Nggondeli Tresno. Ya, Tapi Gundeli Tresno Tresno. nggih, siap. Nadane apa iki? Dadi Nggondeli Tresno tegese Mas Asmi kalian Mbak Eki tetep tresnane digondeli. Saderenge kula nggih titip lagu kula anu pelok 6 Pelok. 6. Oh anu. Bes. Anu dadi digawe ke anu ya Mas. Ya. Tetlak ya. Bes. Ya. 6. Kok Bukane saking saking Kendang. kendang coba. oh saking ketipu. Niki nggih anu. Kula ndamel lagu kalih Mas Oh, niku. ya. Lagu pitutur, Pak. Ya. Nggih. Coba Tapi dicake sak Mas ramban, Duduk. sak ramban. Sak ramban. Salampan wae terus mengki lagi ngene. Ya. Coba tutlak. 6 sembarang.
Yen lagi susah ilingo yen pas bunga aja gampang mesucu kudu mesem guyang guyu kabeh perkara ana solusine aja digedhekne emosine Sama. jatahe manungsa wis diatur sing kuwasa aja ngekeki mangsa sing penting budidaya ngarep tetungga dateng kang kuwasa mugi-mugi penjalukmu enggak dikabulna jarene Panjawa alon-alon lakon gremat-gremet watale slamet sing becik titik sing ala ketara mula aja padha tumindak culika mula aja karo tangga mula ayo urip samadya Iki, Pak. Besok kita ketemu di Batu atau di Tuban Atau kali di Penjenengan, Surabaya, di atau di Surabaya. Surabaya di Ah. ITS ini kita garap. Ya. Gendinge Ah. teng larasipun pelok 6. Ya. Judule Sakmadya. Tanggal 17 Nggih. Balai Kota Batu. Nggih. Lajeng. ngeten to kalian jenengan to niku Ya, Wah, aku ra petung karo awakmu aku. aku lek lho aku karo petung karo panitia bel untuk gedhi yo Iya. Heeh. pelangmu. Oh, Mas Mito yo gedhi. Lah Pak Mito kan ngendikan ora petung karo aku pancen aku petung karo panitia kono Ayo tak kon petung dhewe, mau aku darani ku mbati. Padahal yo sithik. Ah, iya. Njero tanggal 15 ketemu ana ing ITS Surabaya. selawe tanggal selawe Lah iya tanggal selawe. Ah. Aku muni tanggal piro? 15 dina Awakmu nu sing muni. jenengan lho Tanggal piro? 15 Lah iya awakmu sing muni. Lah niki lagune sing bocah nom-noman. Nggak, Bu? Seduk Siap, ngemuti menika pundhutanipun Lampan Purba Kayun Nggih, menika ngoten. dawa sanget. Saestu, Pak. Panjenengan saged lumengser Nggih. lajeng matur dhateng Kang Mangku Gati. Nggih. Bibaripun panjenengan mandhap satu tembang sinden songo ngadeg kabeh metle wit praolayar nganti gambang suling. Siap. Ah. Ing Baku dalu menika mboten kok beliau Mbah Lurah pamer mboten, sombong nggih mboten, nanging prinsipipun beliau berbagi kebahagiaan, Betul. bersedekah sesama umat. Dawuh, Insyaallah sedekahipun beliau ngentekke ragat golek nikmat insyaallah selalu lan panjenengan karomah hidayahipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sembah nuwun nggih Mas. Siap, Nggih. Mbok bilih wonten Mboten. kelas ngatur nyuwun pangapunten. Sami-sami. Kula kalian Mas insyaallah derek nempil kamardikan wonten ing pakliran panjenengan. Nggih. Mboten ndadosaken kuciwaning penggalih, Nggih. kepara ndadosaken renaning penggalih. Balun. Mila tembunge sega kupat sega liwet Betul, ora liwat liwat andum. Amin, amin, slamet. amin, Nah, amin. yo